Keajaiban itu diberikan Allah kepada siapa Bapak Ibu? Keajaiban itu diberikan kepada orang yang mempercayainya. Hari ini ada orang yang terlilit hutang, dia percaya, yakin Allah akan membantunya untuk membuat lunas hutangnya, lunas karena Allah memberikan keajaiban kepada orang yang mempercayainya. Sampai dua anak beling, kira-kira wis orang ngarah oleh hidayah, tapi jenengan percaya nek Gusti Allah maringi hidayah, oleh hidayah anakmu. Soalnya ono wong delok eleke wong ora iso delok apike. Padahal menungso niku karo Gusti Allah dikeki tondo. Wong nek apik, tandane wong apik niku nek petuk wong iling apike. Nek ngerti wong iling apike, kuwi wong apik. Bapak Ibu jenengan niku pengin roh sampean niku wong apik ta wong elek, jajal nek petuk wong iling apike ta iling eleke. Lah nek iling eleke sing elek sampean, dudu wonge. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا ويسألون lan padha takon sapa wong Yahudi ka ing sira Zulkarnaini saking Zulkarnain kul dawa sapa sira saatlu bakal maca sapa ingsun alaikum ing ngatasi sira kabeh minhu saking Zulkarnain zikron ing kabar inna setuhune ingsun iku makanna ngongangake sapa ingsun lahu kedue Zulkarnain fil ardi ing dalam bumi wa ataina lan maringi sapa ingsun hu ing Zulkarnain min kulli syai'in saking saben-saben suci sababan ing dalan faat ba'a mongko ngambah sapa Zulkarnain sababan ing dalan. Niki kula rangkum kesimpulan-kesimpulan tentang perjalanan Nabi Musa kali Nabi Khidir alaihi salam. Sing pertama kesimpulan inggih punika Nabi Musa kali Nabi Khidir niki menanamkan rasa keimanan, kesabaran, taat datang Allah, penghormatan terhadap ilmu. Niki sing dilakoni Nabi Musa kali Nabi Khidir, sangat hormat terhadap nopo ilmu. Sing nomor kali nggih punika kesungguhan pendirian Nabi Musa dalam mencari ilmu. Sabar pinginane pun kula critakake betapa jauh perjalanan untuk mencari guru sejati sing jenenge Nabi Khidir. Sabar mencari ilmu. Kemudian di samping tidak menyerah, sabar mencari ilmu, Nabi Musa menghilangkan kedudukan gelar apapun untuk mendapatkan ilmu hikmah. Nabi Musa niku rasul yo nabi. Gelem ngaji nenggone, gelem ngaji nenggone nabi, sing boten rasul. Nabi Musa niku ulul azmi, derajate luwih luhur tinimbang Nabi Khidir, tapi gelem ngaji tenggene Nabi Khidir. Mulane kula jenengan dalam tahapan ilmu aja ndelok sapa-sapa. Terus maksudnya ana ulama, ana hukama, ana kubarok. Hari ini Bapak Ibu kula jenengan iki disuguhne wong sing ora cocok terus menghina. Kados misal kula contohke. Ana wong kaya Gus Ikdam. Ngoten niku ya ana sing ngelem, akeh sing ngelem, ya akeh sing mencaci maki, sing ora cocok mencaci maki. Lah ngoten niku jenengan aja melu-melu. Niki sok Jumat teng Mayangkawis niki enten Gus Ikdam. Wis dipathoki bakul-bakul. Sampai ngarepe pondok bathoki bakul-bakul. Ini bakule beri malok semangat. Allahumma ora angger wong lho iso nekakno bakul kaya ngono kuwi akeh. Nggih. Wong wedok-wedok pasar Bungkal rame nek ra kapras. Golek emas anyar, golek apa-apa menyambut Gus Ikdam. Masyaallah, kok iso? Lah ngoten niku kan enten hikmah. Kula enten sing takut, Pak Yai hadir benjing Jumat. Pokoknya aku ning sing numpakno montor pinggir panggung aku hadir. Dene aku kon mlaku ning lapangan ya ora kuat mlaku sakmono kae. Lah nek ana karo polisi oleh numpak montor teko panggung aku ya melok ning panggung ya melu. Kula belajar kali Gus Ikdam niku dua hal. Aku kon kaya Gus Ikdam niku ora iso. Wong kok kon ngoni garangan aku ora iso.
Ayo wong kok kon ngrumat garangan-garangan. Lah padha-padha ngrumat garangan aku setahun 2007 2008 wis biyen ngrumat cah nakal-nakal niku biyen. Cuma kula mikir ngrumat cah nakal iku ora iso dikader. Oh karo wayah karo aku iso apik, ucul blarah neh Pak. Nah karuan ngrumat sing jelas-jelas ngene iki. Tapi Gus Idam itu memuliakan dua sosok wanita. Gus Idam memuliakan ibune luar biasa. Mbah Bae niku ya wali. Dadi ya ahli riyadhah, ya ahli tirakat Mbah Bae. Dadi karo ibuke takzime luar biasa, karo bojone ya gemati. Saiki lho aku ndelok ora sok mben saiki. Kan aku ora kaya Nabi Khidir sing iso ndelok saurunge kan ora. Saiki Gus Idam niku karo bojone gemati, karo ibuke niku gemati. Lah niku sing jenengan tiru. Adapun sisi kekurangan yang lain aja delok, iku dudu makommu. Yo Gus Idam kaya aku ya ora iso, aku kaya kon Gus Idam ya ora iso. Dadi semua ambil manfaatnya. Aja delok eleke tapi delok napa apike. Engko soalnya ana wong ndelok eleke wong ora iso ndelok apike. Padahal menungso niku karo Gusti Allah dikeki tandha. Wong nek apik, tandane wong apik niku nek petuk wong iling apike. Nek ngerti wong iling apike, kuwi wong apik. Bapak Ibu jenengan niku pengin roh sampean niku wong apik ta wong elek, jajal nek petuk wong iling apike ta iling eleke. Lah nek iling eleke sing elek sampean dudu wonge. Lah nek sampean petuk wong kok iling apike, oh sampean wong apik. Nek sampean petuk wong kok iling eleke berarti sampean wong elek. Sampean ngerti Gus Idam kok iling apike Gus Idam, sampean wong apik. Ngerti Gus Idam kok iling eleke, sing elek iku sampean dudu wonge. Paham maksudnya nggih? Lho ya ora Gus Idam tok ya tangga-tanggamu barang kuwi. Nek sampean ketemu tangga kok iling apike, sampean wong apik. Nek sampean ketemu tangga kok iling eleke berarti sampean wong elek. Berarti sok Jumat rawuh napa mboten? Sing semangat kok ibu-ibu iki piye? Iki ketoke saurunge Jumatan wis padha gelar ning ngarepe panggung ketoke. Tak titeni sok nek wayah aku ape salat Jumat tak delok sapa sing manggoke. Nggih, monggo hadir mboten napa-napa diniati thalabul ilmi, diniati selawatan, diniati golek ilmu mboten napa-napa. Wong sampean ape ning Blitar ya kadoan, ape ndelok ning stadion ya ora duwe duwe wis ning kene. Mumpung ana ning edek. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Nabi Musa beliau tidak pernah memposisikan ulul azminya, rasulnya, kenabiannya, ulul azmi rasul nabi tidak pernah mencegahnya untuk ngaji sama Nabi Khidir. Kemudian yang tampak buruk itu belum tentu buruk di kemudian hari. Yang mungkin hari ini ketoke elek, suatu saat iso apik. Terus kula jenengan ketika ngaji tentang Nabi Khidir, mengajarkan apa Nabi Khidir? Mengajarkan tentang keajaiban. Mengajarkan tentang keajaiban. Ana bocah cilik dipateni Nabi Musa gak percaya, tangane dibedah, di ana tulisane kafir billah, di situ ada keajaiban. Nabi Khidir bangun 400 meter tembok. Nabi Khidir mboten kelelahan trimo dioser-oserke, iku keajaiban. Keajaiban itu diberikan Allah kepada siapa Bapak Ibu? Keajaiban itu diberikan kepada orang yang mempercayainya. Allah memberi keajaiban bagi orang yang mempercayainya. Hari ini ada orang yang terlilit hutang, dia percaya yakin Allah akan membantunya untuk membuat lunas hutangnya, lunas karena Allah memberikan keajaiban kepada orang yang mempercayainya. Sampai dua anak beling, kira-kira wis orang ngarah oleh hidayah, tapi jenengan percaya nek Gusti Allah maringi hidayah, oleh hidayah anakmu. Makanya enten satu makalah, afkaruka kudratuka utawa takdiruka. Apa yang kamu pikirkan itulah yang akan menjadi takdirmu. Yang engkau pikirkan itu yang akan menjadi takdirmu. Artinya keajaiban itu akan datang kepada hamba yang mempercayai tentang keajaiban itu.
Makai percayalah akan ada keajaiban, maka hidup kita akan penuh dengan keajaiban. Sampeyan kudu percaya ana keajaiban iku kudu percaya. Lah yo misal ana wong duwe anak cacat misalnya. Bocah cacat dikongkon apa? Jenengan mboten percaya ana keajaiban. Oh, ternyata kados kula cacat yo akeh keajaiban. Karena apa? Di lingkungan yang mempercayai keajaiban itu. Mulane sing saiki pangapunten ana barang-barang sing dadi hambatan-hambatan dalam kehidupan, oh iku sedelok malih, pangapunten hambatan ini akan sirna dan hidup kita akan penuh dengan keajaiban. Sing urung duwe anak bakal duwe anak. Sing sakit bakal sehat. Sing duwe utang bakal dilunasi sapa? Allah. Sampeyan sing ngentekno duwite Allah mbok kon lunasi ora apa-apa. Kuwi jenenge keajaiban no. Sing ngentekno dhuwit sampeyan Gusti Allah mbok kon lunasi ora apa-apa. Pun. Terus Nabi Khidir mengajarkan tentang pengetahuan batin. Pentingnya pendidikan rohani. Bahwa ada ritme yang lain selain zahir, sesuatu yang tampak, yaitu batin. Bapak Ibu pangapunten, nek fisik kula jenengan dahare niku ya sego sak piturute, tapi batin ini butuh makanan, nutrisi, jenenge zikir, jenenge ilmu ngaji. Mulane wong mboten ngaji, mboten zikir, hatinya akan gersang, hatinya akan apa? Hampa, perkara rohanine mboten diparingi darat. Nabi Khidir mengajarkan tentang pentingnya pendidikan rohani, pentingnya pendidikan apa? Batin. Kudu dididik, Kemudian Nabi Khidir kalih Nabi Musa mengajarkan tentang keikhlasan guru ngajari murid takzim karo napa? Guru. Pun sakniki ngaji tentang Dzulqarnain. Wa yas'alunaka an Dzulqarnain. Mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang Raja Dzulqarnain. Siapa yang bertanya? Yang bertanya ini orang-orang Mekah. Orang Mekah ini diperintahkan oleh siapa? Diperintahkan oleh orang-orang Yahudi. Jadi wong Yahudi itu kon bedheki. Kabare ning Mekah ana nabi anyar, yo Muhammad, yo. Takoki perkara telu. Siji Ashabul Kahfi. Sing nomor loro tentang Raja Dzulqarnain, sing nomor telu tentang ruh. Koko nek jawab loro yaiku Ashabul Kahfi dijawab, Dzulqarnain dijawab, ruh ora dijawab, berarti ku nabi tenan, rasul tenan. Iki Kanjeng Nabi lagi jawab piro? Setunggal Ashabul Kahfi. Sing nomor loro orang-orang Mekah diperintahkan orang Yahudi untuk bertanya tentang Raja Dzulqarnain. Raja Dzulqarnain nek teng kitab Bada'i Uzur niki Raja Dzulqarnain itu yang paling masyhur adalah raja di zamannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Kebetulan patiye Raja Dzulqarnain iku Nabi Khidir. Jadi aja mbok anggap terus wali niku ya wong sing ning pinggir kali terus mlaku mboten. Nabi Khidir niki wakil raja patih. Berarti iso uga wakil bupati ngono kuwi ya iso dadi wali, bupati ya iso dadi wali. Nabi Sulaiman iku ya raja ya nabi. Joko Tingkir iku ya raja ya wali. Lah sing gak jelas ki sampean. Wali ya ora, raja ya ora, sugih ya ora. Berarti waline saka jalur melarat wae. Saka jalur sabar. Tapi nek Mbah Muslih ngajari wis thariqah murasah renorno. Thariqah santri tanggir niku mulang karo ngaji. Ngaji karo apa? Mulang. Nek iso mulang ya mulang, aja lali karo ngaji. Lah nek gak iso mulang ya ngaji tok, rasah mulang kok mulang tambah sesat. Lho Mas Taib niku tawa nek jenengan uzur sakit kula sing genteni aja tambah sesat. Bahaya kok Dzulqarnain. Apakah kamu tahu siapakah Dzulqarnain itu wong dukuhan? Oh iku Pak Karnen. Iku Dzulqarnain zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Bapak Ibu, zaman Nabi Ibrahim
Ini ada 4 raja penguasa barat dan timur. Sing loro Islam iman, sing loro kafir. Siji Sulaiman bin Dawud, nomor loro Zulkarnain, nomor telu Bukhtanasor, iki sing kafir Bukhtanasor, sing nomor telu nomor 4 Namrud. Jadi ini penguasa timur dan barat. Jadi pucuk timure bumi, pucuk barate bumi dikuasai oleh 4 kerajaan ini. Wa yas'alunaka an Dzulqarnain. Mereka bertanya kepada Muhammad tentang Raja Dzulqarnain. Dzulqarnain iku wong sing duwe sungu loro. Nek menurut pendapat Abdullah ibnu Abbas, kenapa disebut Raja Dzulqarnain? Karena kekuasaannya 2, barat dan timur. Sehingga barat timur iki diarani sungu loro. Sungu barat, sungu timur. Kornen iku sungu loro. Jadi nek Dzulqarnain berarti raja sing duwe sungu loro. Pendapat yang kedua, Dzulqarnain itu memang pernah terluka sebelah sini, rojok mentul, terus akhirnya dilukai sebelah sini rojok mentul. Yo koyo duwe sungu tenang. Jadi tidak sungu kekuasaan tapi sungu tenang. Mulanya disebut Raja Dzulqarnain. Mereka bertanya tentang Raja Dzulqarnain. Kul sa'atslu alaikum minhu dzikra. Katakan Muhammad, aku akan menceritakan kepada kalian penjelasan tentang Raja Dzulqarnain. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Sungguh aku menempatkan Raja Dzulqarnain di bumi ini menjadi raja. Wa atainahu min kulli syai'in sababa, dan aku memberikan kepadanya apapun yang dia kehendaki. Fa'atba'a sababa, maka dia menuju jalan dimanapun ditaklukkan oleh Raja Dzulqarnain. Jadi apa sing dikepingini Raja Dzulqarnain dituruti karo Gusti Allah. Raja Dzulqarnain niki duwe pasukan 1.490.000 pasukan. Sing setiap berjalan jenengan iso bayangke butuh operasional, butuh dahare pasukan, butuh niku. Di mana kaki dipijak oleh Raja Dzulqarnain, di situ ditaklukkan. Saking hebatnya Raja Dzulqarnain. Dan Raja Dzulqarnain ini orang yang beriman, soleh, taat kepada Allah. Raja adil, jenenge Raja Dzulqarnain. Raja Dzulqarnain saking adile gak mikir anake, gak mikir apa-apane, direkak-rekakno ora, saking adile Dzulqarnain. Najan kerajaan. Soalnya ono republik tapi rasa kerajaan. Anake direkakno iki jenenge republik tapi rasa kerajaan. Niki kerajaan tapi adil makmur. Aman guyu sing guyu apa? Nggih leres piye. Lah yo iki ana raja jenenge Raja Dzulqarnain ingkang iman, Islam, adil, makmur. Di mana tempat dia, di situ dia langsung dibaiat, di situ langsung apa karepe dituruti. Saking adile, saking makmure zaman itu. Pangapunten. Raja Dzulqarnain ini Islam di bawah naunganipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi pas Nabi Ibrahim membangun Ka'bah karo Nabi Ismail, Raja Dzulqarnain itu diceritakan menurut Ibnu Jarir atau Bari niku meriwayatkan bahwa ketika Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail membangun Ka'bah, niki Raja Dzulqarnain niku nyusul teng Mekah Al-Mukarramah, kemudian dituntun keimanannya oleh Nabi Ibrahim dan bertawaf di Ka'bah. Jadi Ka'bah lagi dibangun, iku Raja Dzulqarnain wis ngelakoni napa? Tawaf. Niki Raja Dzulqarnain. Jenengan boten hari ini Bapak Ibu banyak orang yang menerjemahkan bahwa Raja Dzulqarnain ini adalah Raja Iskandar Agung, Raja Alexander Agung II. Pangapunten, kalau kita belajar tentang tafsir Raja Dzulqarnain atau Raja Iskandar, jadi Dzulqarnain ini jenenge sapa? Iskandar. Jadi jenenge sinten? Raja Iskandar. Julukannya Raja Dzulqarnain, jenenge Raja Iskandar.
itu bukan Alexander Agung sing sering disebut-sebut ke bocah-bocah niku. Soalnya Raja Dzulqarnain ini satu zaman dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sedangkan Alexander Agung itu jaraknya sedikit dengan Nabi Isa alaihissalam. Soalnya Alexander Agung itu muridnya ahli falsafah namanya Aristoteles, Arius Statolius. Jadi jarak antara Alexander Agung sing neng film-film kuwi karo Raja Dzulqarnain ini terpaut 2000 tahun. Berarti jaraknya sangat jauh sekali. Berarti Iskandar yang disebutkan Al-Qur'an ini bukan Alexander Agung sing sampean roh neng film-film kuwi dudu. Utawa sampean yo ora tau roh tenan. Film yo ora tau roh, buku yo ora tau maca, krungu yo lagi iki tok akae. Ya wis ora apa-apa, sing jelas kula tahkekkan kanggo cah nom-nom terutama bahwa Iskandar Dzulqarnain ini bukan Alexander Agung yang satu zaman dengan Nabi Isa, satu zaman dengan Aristoteles. Bismillahirrahmanirrahim. Raja Dzulqarnain iku wa atainahu min kulli syai'in sababa. Dalam beberapa riwayat wa atainahu min kulli syai'in sababa. Raja Dzulqarnain itu setiap berpijak satu daerah itu langsung bisa menguasai bahasa daerah itu. Saking hebatnya Raja Dzulqarnain. Bahasa kae ngerti, cara ning kene teko Jawa ngerti, teko Sunda ngerti, teko Madura ngerti. Niku Raja Dzulqarnain. Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga mudah sekali untuk mengajak orang beriman, mudah untuk mengajak orang untuk beriman. Nah mangke ngeten, musuh terbesar Raja Dzulqarnain mangke Ya'juj Ma'juj, tak baleni. Musuh terbesar Raja Dzulqarnain mangke sinten? Ya'juj Ma'juj. Ya'juj Ma'juj. Sehingga kekuasaan Raja Dzulqarnain itu mencapai pangapunten mangke diceritakan hatta idza balagha maghriba syamsi, itu Raja Dzulqarnain dan bala pasukannya itu berjalan sampai di mana dia melihat matahari terbenam. Maksudnya ora kok sampean duwe aliran bumi datar ya ora lho ya. Maksudnya daerah yang paling barat dia melangkah, daerah yang paling timur dia melangkah. Sehingga karo Gusti Allah diduduhne kekuasaane. Ana kabilah-kabilah, suku-suku, daerah-daerah sing beda-beda. Ana sing gawe omah gede-gedenan, ana sing gawe omah ning jero guwa, ning sing napa, tapi semua nanti dalam kekuasaane Raja Dzulqarnain, raja yang adil, makmur, beriman. Hikmahnya napa? Ketika seorang soleh menjadi seorang penguasa, maka maslahah dan manfaatnya itu lebih banyak dibandingkan orang yang cukup sekedar soleh. Tak baleni, ono wong soleh terus jadi pemimpin, jadi pejabat, jadi penguasa, maka kesolehan ini tidak akan berhenti kepada dirinya, maka dia akan membawa kesolehan yang banyak. Tak contoh ke, ono wong duwe supermarket, karyawane 300, sing duwe supermarket ini wonge soleh. Ketika interview pertama, kewajibannya karyawannya apa? Sholat. Laskar buah, wih wongnya gak rokok. Pak Muhadi niku mboten rokok. Syarat pertama diterima siji sholat, nomor loro ora rokok. Betapa pangapunten soleh iku nek dhewe gampang. Mas Taib nyuritan gendel-gendel, subhanallah, soleh. Soleh tapi kanggo awake dhewe. Tapi umpama Mas Taib iki karyawane 1000, wonge soleh, alim, pinter ngaji, sugih, karyawane 1000. Soleh ora dhek dhewe. Karyawane melok soleh. Sampai nek gak salat tak pecat. Kira-kira salat napa mboten? Salat. Gara-gara karyawane salat, kulino salat karyawane. Karyawane kulino salat, bojone, anake ketuk salat napa mboten? Salat. Umpama anake 3 utawa 2 wae lah, berarti siji Mas Taib iso nyolehke wong 4000. Iya to, sing siji karyawane kan 1000 tambah bojone berarti wis 2000 tambah anake 2 berarti wis 4000. Satu orang soleh yang berkuasa bisa mengutaati mbrentek ning gone wong 4000 soleh. Wi apa nek mbok ijini rabi loro, tambah 5.
Kok guyu? Bisa dipahami nggih? Raja Dzulqarnain karena keimanannya, keislamannya, kesolehannya, kekuatannya, maka Raja Dzulqarnain ini berpengaruh di seluruh dunia ini. Sehingga orang-orang yang di dalam kekuasaan Raja Dzulqarnain uripe adil makmur tur soleh-soleh. Lah nek sing sugih preman, sing dadi pejabat preman, sing dadi penguasa preman, itu memperbanyak preman-preman. Kok iya ya piye tenan? Mulane sampean ngaji ngene iki aja kok soleh dhewe. Kudu ngajak soleh. Iso dadi carik, iso dadi kami tuwa, ndelok makome dhewe-dhewe, iso dadi lurah, iso dadi DPR, iso dadi bupati, makome dhewe-dhewe. Karek sampean dadi opo? Tergantung. Ojo soleh dhewe. Soleh niku kudu ngajak wong. Umpama desa, pamongi sak desa enten pinten Pak Wo? Sak desa niku pamong eneng 15. Tergantung, rata-rata lurah kami tua carik bayan mudin apa nek? Ojo-ojo ora oleh bengkok, Bu. Itu sing oleh bengkok tok. Lurah kami tua carik bayan mudin Jogobaya. Kaur tok eneng pira? Wes gampangane 10 ngono ae ya. Umpama satu desa iki pamonge 10. Terus sing blarah 7, sing soleh 3. Kira-kira desa kuwi gambarane piye? Blarah. 17 Agustus Gus Ikdam apa dangdutan? Dangdutan. Wong sing 7 preman kok. Sing 3 soleh usul ora diterima. Sing menang wong 7. Lah nek sing 7 soleh, sing 3 preman, Gus Ikdam. Ya ora Gus Ikdam kan ya cek rodok tertib ngono maksudnya. Jenengan bayang nih, Masya Allah, lomba-lomba Agustus nih ruwen-ruwen. Nah, nek gak dikawal wong-wong soleh repot kabeh. Makanya Raja Dzulqarnain yang Islam, yang iman, yang berkuasa mengajarkan kepada kita, kowe aja soleh dhewean. Soleh iku kudu dadi penguasa supaya mbrentek ning gone kesolehan. Desa niki nek dipimpin wong soleh akeh kesolehane. Negara niki nek dipimpin wong soleh ya sing dikedepankan kesolehane, keapiane. Kula nate diceritani guru kula. Saelek-eleke Pak Harto dadi presiden misale, tapi Islam, iman, watuke Pak Harto iso-iso nibakne masjid Pancasila sa Indonesia. Kabupaten Bojonegoro sampai sa Indonesia ono masjid diarani masjid Pancasila. Iku watuke Pak Harto tok. Maksudnya gawe masjid, dadi masjid kabeh. Perkara presiden Islam ya duwe iman. Saged dipahami maksudnya. Jadi kekuasaan ini bisa mengawal. Berarti nek soleh ojo dewe, tapi nek soleh kudu berkuasa. Kaya sapa Raja Dzulqarnain. Mulane ojo isin ijazahmu SMA, ijazahmu kuliah sarjana, kok eneng rebutan kami itu ojo isin melu wae. Dadi yo alhamdulillah ra dadi wis berjuang. Allah kan tidak melihat hasil, yang dilihat adalah usahanya, prosesnya. Wes, itu ijazahmu apa itu? SMA. Balon rejo rebutan kami tua melu wani. Insya Allah ojo soleh dewe. Dene kalah ya alhamdulillah. Dene dadi ya alhamdulillah. Lah hari ini wong-wong soleh niki kehilangan nyali. Orang-orang soleh hari ini kehilangan nyali. Saiki iku prasane wong apik ora iso dadi pemimpin prasane. Aja kaya ngono cah. Raja Dzulqarnain itu ya wong apik ya berkuasa, iso ndadekno donya ya apik. Mane kula sering nek enten lare ajeng kula ajeng derek carik yai. Ya ora apa-apa. Lah mangke kula nek terjebak ning ngene lingkaran setan piye? Ya mretel to wong ngono wae. Iya toh, apa salahnya kita berjuang? Iya toh, wong barang donya kan yo
tetap donya. Umpama kena diikuti alure dan betul-betul real syariat, kowe iso memberi warna ning desamu, memberi warna ning kabupatenmu, lakukan. Tapi nek kira-kira ora iso digawa ning real sing bener, ya wis leren wong donya wae. Tapi lerenmu kuwi kok nyebabke misal pamong sing apik telu, sing pitu elek, kowe mundur yo karek loro. Kuwi berjuang sanggurne yo angel neh. Raja Dzulqarnain mengajarkan kepada kita kesolehan yang dibawa oleh penguasa ini akan mutaati berentek neng nular neng gone wong-wong sing dipimpin. Makanya kula gadah rutinan teng Semarang nggih asal usule ngoten. Alhamdulillah karyawan kula niku nggih ratusan. Sedekah kula nggih lewat memberi gaji mereka. Sedekah pengusaha yo ngekeki apa penggawean ning gone karyawan. Tak wale. Nek pertanyaane wong sakmono kae kok bocah eling donya terus, kapan bocah eling akhirat? Iya yo. Lah terus piye? Yo kei sakti itulah. Saulan pisan, selapan pisan, kon ngaji sak jam wae ora usah akeh-akeh. Saulan pisan utawa selapan, nek selapan kan 36 dina. Nek 36 dina kan dawuh Kanjeng Nabi kan 40 dina aja sampai petal saka ulama. Kan kekerek 4 dina kas. Ijek 36 kan sik kurang 4 dina. 36 ngaji, sing 300 ngaji jam 8 sampai jam 09.00. Koko terus mlebu deh sing jam 09.00 sampai jam 10 sing 300. Ngaji. Nek wong saleh sing nata ora wedi kelangan dhuwit. Maksudnya iya ya, sing ora ngaji tak potong gajine, tapi sing ngaji tak kei bonus ngono nek wong soleh. Makane sakniki ngeri. Ana pabrik sing duwe ora wong soleh, lagi kerja syarate tidak boleh berjilbab. Lagi mergawe ning ngono syarate tidak boleh berjilbab. Monggo semangat. Sadar diri, sadar kaya. Sesuai tuntunane Kanjeng Nabi, sesuai tuntunane Gusti Allah, duwe iman, duwe takwa, kaya bermartabat, dadi pemimpin. Mulane sing dadi pejabat niku rasa cilik ati. Sampeyan niku duwe sanad Nabi Sulaiman, duwe sanad Raja Dzulqarnain. Raja Dzulqarnain niku pejabat sing duwe iman Islam dengan kesolehannya brentek ning gone wong akeh. Piye iki man iki? Wah, DPR apa lurah? Wah, lurah riyen ya. Oke. Sampeyan bayangno ngaji ati iki misal wong 1000. Sing dadi lurah misal, sing ngaji ki tok sing dadi lurah. Umpama wis rasa akeh-akeh 200 santri dadi lurah 200. Kira-kira mewarnai enggak ning Bojonegoro? Mewarnai 17 Agustus dangdute karo istighosah akeh ndi? Istighosah. Mari kita doakan para pahlawan kita. Ngono mesti. Al-Fatihah. 17 hari berturut-turut kirim doa untuk para pahlawan. Ngekei hadiah sopo, Petran, keluargane pahlawan sopo. Mesti warnanya beda. Lah nek 200 lurah preman kabeh. Masya Allah. Yo ngene iki bingung no sing nek 17 Agustus ya Allah. Tapi alhamdulillah mayang kawis niki ngaji rutinane mboten berkurang. Wingi kapas berkurang separuh. Saingan kene sound system ngaji kuno sound system 17 Pak. Wah, aku bengok-bengok sampai wetengku rodok lara tak kandhani. Mayang kawis alhamdulillah. Apa perkara pondoke ning tengah sawah dadi ra krungu. Tapi alhamdulillah mewarnai. Raja Dzulqarnain mengajarkan kepada kita penguasa harus iman, Islam dan soleh. Apa? Iman, Islam dan soleh. Karena iman, Islam, kesolehan seorang pemimpin akan berdampak terhadap rakyat, sehingga rakyat dipimpin karo wong soleh, rakyat melok soleh. Dengan aturan-aturan kesolehan iki, DPR iku rak tugase gawe undang-undang. Wong sing tukang judi iku karo kiai paling mungsungkan. Eneng Pak Yai ampe kopek. Pak Yai liwat main.
Tapi DPR dengan kesolehannya membuat rancangan undang-undang. Wong sing judi hukumane sakmene, wong sing zina hukumane sakmene. Minimal ora sungkan karo kiai, ana undang-undange ora iso judi. Tanda tangane DPR luwih mandi tinimbang keramate kiai. Bisa dipahami napa mboten? Mulane kok ana DPR ngerubah undang-undang. Fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Kono undang-undang digawe kanggo kepentingane dhewe neraka. Dik mengkok ndukung saiki kok nerakano yo imbang to. DPR iku nggawe undang-undang nek cara teng kitab kok itu apa nak marane qawaidul napa fikih. Tasarruful imam manutun bil maslahah. Tasarruful imam manutun bil maslahah. Kebijakan pemimpin itu harus digantungkan dengan kemaslahatan umat. Jadi DPR niku nek nggawe undang-undang sing kanggo kemaslahatan umat, setiap umat nglakoni keapian dhewe oleh ganjaran. Tapi nek nggawe undang-undang sing kira-kira menakno uripe dhewe kanggo kepentingane dhewe supaya mulusno karepe dhewe neraka. Loro setiap ana wong nglakoni kemungkaran krana dilindungi undang-undang neraka oleh terus. Jadi pejabat niku tanda tangane iso nyuwargakno, tanda tangane ya iso nerakano. Mulane sing dadi pejabat yo hati-hati, apa yang kita lakukan harus sesuai dengan kemaslahatan umat. Tapi sak keramat-keramate kiai kuwi jek mandi undang-undang sing dirancang kanggo umat. Kaya dik mang gara-gara ono DPR sing soleh gawe rancangan undang-undang anti perzinaan, anti perjudian, anti narkoba, anti miras. Umpama gak ono undang-undang sing dikawal karo DPR, pangapunten, kiai tok, innamal khamru wal maisir wal ansabu dalil terus narkoba kuwi haram, judi kuwi haram, slotnya ora oleh, tetep kok jek disungkani tok kiai. Tapi nek undang-undang wedi sekali kecekel kan loro tenan. Kaya sampean kan wedi undang-undang karo wedi undang-undange pangeran. Sampean wedi ndi kecekel polisi karo ditakzir wedi kecekel polisi. Mulane yuk Raja Dzulqarnain mengajarkan kepada kita bahwa kesolehan seorang pemimpin, keimanan dan keislaman pemimpin itu bisa menjadikan maslahat untuk umatnya. Mutaati niku mbrenteng. Mereka bertanya kepada Muhammad tentang Raja Dzulqarnain. Katakan Muhammad, aku akan menceritakan kepada kalian tentang Raja Dzulqarnain. Sungguh aku Allah menempatkan Raja Dzulqarnain di bumi ini dan memberinya segala sesuatu apa yang dia inginkan. Maka dia apa yang dia inginkan ada jalannya. Di antaranya Raja Dzulqarnain bisa menguasai segala bahasa. Di mana negeri disinggahi oleh Raja Dzulqarnain, di situ dimerdekakan, diimankan, ditata dengan tatanan yang adil dan makmur. Jenenge Raja Dzulqarnain.